Info nyelawat polo. Sik ngeduk kuburan Bantengan Posoan Brai. Tempat duka di Sumber Suko, Kampung Lor. Iki pemudae sik ngeduk kuburan Guyub Rukun. Mas Bambang kayak teko. Ojo takon tok, Bang. Ojo kena rokoke. Oh wis ana lek. Komek titik polo sing teko polo. Mergane iki poso. Ya masuk. Iku anu ya Surya bagus. Iku halus. Oh bener Surya polo. Lho. Kak ketorek. Mulane sing anu ku mediti iki sik poso polo. Kok bengi akeh. Yo. Cak lali polo jana jatime. Ngupload iki ya. Duduk Bantengan, biasa Bantengan saiki. Di kuburan polo. Guyub Rukun Los. Sing meninggal Bu Aminah, keluarga Bu Sanimah, sekeluarga. Tempat di Sumber Suko, RT papat. Etane perapatan polo. Iki kuburan umum polo, tutuk kuburan pribadi iki. Umum. Loh. Wombo polo 2 hektar lebih. Pemakaman umum Sumber Suko. Pemakaman paling gede di Kampung Lor polo. Sumber Suko Kidul ya ono di etane lapangan. Oh Barto anu Cecek Barto iku. Barto tau tak gak mlebu ngene ora gampang. Nang nang wonge? Gak nang anu nang omah. Etan kuwi. Kawane awan-awan. Barto. Berarti kan ada duwe iku. Diapusi anu karo Iki bopoe sing buka bumi. Lek ana wong mati ya iki bolo sing buka bumi, pasti iki bolo sing pakai blangkon. Waduh rek. Beluk kabeh posoan. Oh beluk. Sumber Suko kok kompak polo. Bantengan oke, pengajian oke. Ono ngene iki ya malah tambah oke polo. Loh. Waduh. Ngejring rek. Jangan lho. Nyekel gelas kabeh polo. Beluk kabeh. Jadi, poso.
Poso to sampean? Aduh, iku tanggane iku, Tron. Wis nyekel gelas iku. Iki bengkel bolong. Pokoke lek rambute entaleni bengkel jenenge Ali. Bengkel apa jenenge Li? Putrajaya. Heh.